Halo rek, ngerti ngono lapo gak ket biyene mangan ndek kene. Soale regane setengah lebih murah tapi rasane mirip banget karo ayam goreng sing legend di Surabaya. Ciri khas bumbune nang kene ketok nyoto warna kuning ini saurine digoreng sik dikei bumbu spesiale mereka. Panggone nang kene ku konsisten rame mulai awan sampai bengi. Lek awakmu ndelok bentuk iku sekilas 11-12 karo ayam legend sing nang Surabaya paling terkenal tapi nang kene regane lebih murah rek. Soal olahan bumbu nang kene ciri khas rempah iku kruwasa enak banget apa maneh pas mari digoreng anget-anget rek kriuk pol. Gak cuman kriuk, ancen cita rasane gurih enak banget. Ukuran potongan daging ayam iku gede, dadi pas dipliwek ngene juicy pol. Dadi pecinta ayam goreng nang kene wajib sih kalian coba dan buktikna cita rasa ayam goreng sing ono ndek kene. Soal panggung nang kene gak usah khawatir jombar ono area outdoor sampai area indoor sing ber-AC rek. Pas tuku ayam goreng nang kene ku tak delok wong-wong padha ngajak keluargane, koncone dan mangane telap-telep get. Iki kabeh mbuktikno bahwasane akeh wong sing seneng nang kene. Ratingnya pun sempurna 4,9. Lokasine ono di kawasan Tenggili Surabaya seberangi SDN Kendang Sari Telu. Jenengiku ayam goreng Pangeran rek. Tepatnya di Jalan Raya Tenggilis Mejoyo nomor 122A Surabaya. Selain di kene wong yo duwe cabang di Jalan Raya Kupang Jaya 48 Surabaya. Nang kene awakmu iso langsung delok proses penggorengan ayam gorenge rek. Mulai dibumbui rempah sing spesial sampai selain ayam goreng nang kene yo ono ayam bakar. Gak cuman iku tok lek awakmu golek ikan goreng nang kene yo ono ikan goreng gurami sing gawedhe koyo ngene. Jadi nang kene paket komplit rek. Selain ayam yo ono aneka ikan sampai udang sampai cumi yo ono lengkap. Tapi sing paling digandrungi ayam gorenge rek. Suambele terkenal weco nang kene rek apa maneh dicampuri kecap karo bawang merah. Ayam goreng Pangeran nang kene regane cuman 22.000, lek ayam bakare cuman 27.000. Yo ono bandeng bakar, gurami goreng. Selain iku nang kene ya aku tuku udang saus karo cumi tepung rek. Tetep sih jagoanku nang kene ku ayam goreng iki dada utawa paha. Lemu kayak ngene potongane dan empuk juicy pol. Ditarik ku langsung ojol, bah gurih rempahe kroso enak banget. Dipangan ijenan koyo ngene pun wis enak apa maneh dicampur karo sambel kecap iki tambah gare menggugah selera manganmu jaminan nikmat rek. Sebelum mangan liyane tak dudui presis legone iki lho delok dhewe murah-murah kan nang kene tenang ae terjangkau pol. Mari mana ayam goreng kurang lengkap rasane nang kene ono ayam bakar cuman 27.000 ukurannya gede. Sambel kecape nang kene ku ancen cita rasane bener-bener nikmat apa maneh dicampur karo sego diurap dadi siji koyo ngene rek. Yo pantesan akeh wong seneng sampai ngekei rating 4,9 ancen cita rasane seenak iku. Lek pengin selain ayam ono apa mas tenang ae nang kene ono gurami goreng, bandeng bakar sing ndek kene ukurane gede. Lek gurami goreng 75.000, lek bandeng bakar 70.000 tok. Saking gedene ukurane menurutku iki sok digawe sharing 3-4 orang lho rek. Gawe sing seger-seger nang kene aku tuku sayur asem serta cah kangkung rek. Ombeane sing mantep seger ono soda gembira terus mari ngono lek kurang isok tuku kacang ijone mereka porsine wakeh manis gurih enak sih. Jadi panggon mangan ayam goreng iki kudu banget awakmu ngerti soalnya ancen cita rasane enak regane luwih murah langsung gas kamrene yo rek.